doaran dena becik besok amendemo baris baris kang prayek nawya saranta wonging Dwarawati Kinung pesen panikwala Pandhawa andhet marang Kimong Surya dadi mungsuh kadangipun Kakang Yai Yayi Rajama lah salah ana dawuh apa Kakang Kincaka Rajama iki dudu wayahe wong jogetan wong jengklekan wong pamer pacak gulu nanging dina iki petunge mung rena loro mukti apa mati menang apa kalah sebab wong telu iki wis nyawijake tekad antarane Rajamala Kincaka rupa kinca bakal njungkeng kawibawane Kakang Prabu Maswapati Wirata mongko iki bakal ngenengake adon-adon jago Kanoman ya jago Kincapura ora liya Yayi Rajamala mongko Kakang Prabu Maswapati uga wis nyaguhi mung wae durung cetha sapa sing dadi jago kasuwan ya jago Wirata apa kira-kira Kakang Kincaka kuwi isih nyumelangake bab perkara kasektenku Kakang aku iki menungso sing duwene kasekteni duwe luputing pati Rajama piye Kakang Rupakenca kowe aja ngecumang nyalemo kaya wong dleming kowe aja ngimpi wayah awan kowe aja sumpar kowe aja umuk kowe dudu Resi Subali dudu Prabu Rahwana sing diweni Aji Pancasunya sing luputing pati lho beda apane Swarga Resi Subali karo Prabu Rahwana Nadyanto kuwi dudu jamanku dudu jamanmu ning beda jamane menungsane padha aku iki menungso sing duweni kasekten luputing pati tegese Kakang aku duwe pusaka wujude banyuning sendang ingkang sinebut Sendang Watari Sendang Watari kuwi manut critane sing padha ngandel jarene kuwi dumadi saka ibuku Endang Watari Kanjeng Ibu Endang Watari kuwi sida musna ragane wujud dadi sendang mongko Kanjeng Ibu Endang Watari kuwi tiras garwane Kanjeng Rama Premban Begawan para sora ing Sabwarga mula siri aku kuwi aku perang karo Tunggadara siri aku perang karo wong Tunggadara nek padha-padha darah Sabwarga jagakno mesti ora ana dayane apa-apa banjur Sendang Watari tegese kuwi siri aku mula iki mengko wong Wirata sapa waspadakno sing dadi jagone oh mengkono ya yen to pancen ngono tak eling-eling dadi sirikamu kowe perang karo wong Trah Sabwarga ya Tunggadara kuwi sing tak sirik ya bagus yen to pan ngenteni dutane Kakang Prabu Maswapati
mangungkung kandwandri manglirino tanpa kanin yen tantu samengku sang dyah utama tawas padha iki kaya siseta kawula nunggih paman kula ingkang sowan endi jago kasepuhan nyuwun pangapunten paripaksa dinten menika dereng saged minangkani pamundhutipun Kanjeng Paman Kincaka. Lah banjur besok kapan? Kene apa kok ora kowe dhewe sing dadi jagone? Yen perlu kang ramamu Kakang Prabu Maswapati ora dadi apa? Mboten ngaten Paman. Paripaksa dinten menika nyuwun inah langkung wiyin. Kula atur sabar sartawis. Dinten menika kula ingkang kautus pados minta sraya inggih menika pados jago. Wah nek perlu kuwi nyambata ratune Gandharwa. Ratune Gandharwa ratune Demit kon tanding karo Rajamala. Iya. Posipun dinten menika Kanjeng Paman kula atur semene sartawis. Dinten menika kula badhe ngupadosi minta sraya. Ya sak tekamu tak enteni setone aja nganti suwe. Punapa tumira ingsun prihatin waspa gumijil sudatan po karya sengkang rinamekan Gusti sarana paduka Raden Arya Seta pangabekti kula katur lho. Iya, jaga walakas pangabektimu wis tak tampa pangestuku tampan ana. Nek nonton iki kapundi paring pangestu paduka saengga jimat paripih. Kagyatra sing manah kula dene paduka kepareng rawuh wonten ing dusun Pejagalan. Boyo wonten wigatos sing karsa punapi Raden? Walakas wonten dawuh apa bener yen to kuwi duwe anak lanang sing jenenge Jagal Bilowo. Kok paduka priksa menika saking pundi? Aku nampa ature Lurah Pasar Gedhe Wirata Sikangka jare Pejagalan kene ana nom-noman gagah perkosa. Jenenge ana nom-noman gagah perkosa. Jenenge Jagal Bilowo anak Ki Jagawalakas apa iya? Inggih. Kaluhuran sabda paduka pancen Bilowo menika anak kula. Lajeng keparengipun dina iki Bilowo tinimbalan marang Kraton Wirata. Wonten wigatos menapa bakal kawisuda didadekake senopati. Ya. Senopati niku lagi perang. Iya. Mangsahipun Rajamala. Ya. Kok malah gawe kaget. Betul kok yak. Dados anak kula menika badhe dipun ben kaliyan Rajamala. Iya, ya ngono kae ngono. Dugan cah niku.
Bagi panjenengan menika mriksani to, Den. Mriksani piye? Wong sak anak kula lho ming anake jagal, anak kula niku mboten tau perang. Sagete niku mbleh kebo, mbleh sapi. Nyade daging teng peken kan mikuli daging niku rasa. Peken perang. Wis to dina iki entuk apa ora? Lho, angsal niku nggih angsal. Lah saiki anak meneng endi? Bilawa? Iya. Tilem. Turu. Nggih. Peturane ana ngendi? Nika nek tilem enten kandhang. Wis turu kok ana ing kandhang. Alah anak kula niku mung satiba malange. Nek turu sak geleme. Nggih, napa nate tilem wonten nggih peturon. Mboten enten ukurane, mboten nate mlebet griya niku. Sebabe Sundul. Nggih, mboten nate mlebu griya nek mlebu ngomah niku popole ming 5 menit terus medal. Sebabe ndungkrung terus kaya wong disiksa nika. Aku gedene sepira? Pun to, larene tilem niku enten selarak kandhang enten dhuwur. Sak geleme nika, sosok turu enten dhuwur kotak wayang ngoten nggih. Oh, werna-werna ora. Haris ritangi jam pira? Sak turune. Nggih digugah enten wong mandiri mboten tangi kok. Angel nek napa darane pun turu brek pun. Alah ngungkuli mayit. Wis tudono. Apa kowe sing gugah? Ah, mboten mantun. Pun to, kula mboten mani nek kan gugah. Tak gugahe. Lan mantun apa? Pani. Oh, turu iki. Tak gugahe. Nek panjenengan enggak, kula derek kene mungkin napa-napane kula ora tanggung. Tak tanggungi dhewe. goyok nek entek. Tangan kula semplok mboten badhe tangi. Iki semono dhuwure ora jamak. Wah. Nek tanding karo Paman Rajamala kuwi babak. Nek babak-babak nek tanding-tanding. Mungkin ning ati anak kula niku cilik lara, gedhe mati pripun? Tanggungane ning aku. Lho, tanggungan-tanggungan pripun? Nyawa tak ijoli nyawaku. Wis kene. Semingkira padatan supaya dhewe ndang tangi piye? Ngaten mawon sampean matur mboten? Yo. Piye? Niki nuwun sewu. Gen jempolan sikil niku rak enten wulune. Jentir niku jempolan iya, jempolan sikil. Kuwi jenenge wulu puhun. Nggih, niku panjabut. Mengko kaget tangi ning atos-atos. Hati-hati, mungkin nek bocahe nesu tak ririye. Nggih nek purun. Anek nesu terus. Aku mekak cotho ora gelem nyambut gawe. Wis ta iki aja sembahan, semingkira kono. Nggih, ngatos-atos lho, Den. Iya. Nalika semono Jagal Bilawa ingkang turu jepapan ning dhuwur selarak kandhang kajabut puhune ingkang tukul wonten ing jempol sikil kagiat Guru Wekasan Sigara Ngoyak Raden Arya Seta.
Pardadi kuwi. Pardadi. Anu Bilowo. Bilowo mengko dhisik sabar piye? Pardadi kuwi. Gawe kaget. Bilowo sabar Bilowo. Sabar piye? Oh! Eling Yongger Bilowo. Aja wae pau tak paterane menungsa. Alah Bilowo. Aja Yongger Bilowo, eling Bilowo, aku tobat Bilowo. Dono sik Yongger, ana perkara diperkara rembug kaya dirembug. Bilowo. Wah. Jangan ngono ah, wah. Bocah ki kuwi manut bapak apa ora? Wah, gawe kaget. Iya. Didonake sik. Wah, wong ora tek. Wah. Kowe iki kepiye to mbok takon-takon? Takon piye dhewe ora tata. Wah, ana wong enak-enak ngimpi. Ganggu gawe. Pindho-pindho meneh kok. Sumpah. Brodol paduk kowe. Ora enak-enake wong turu kok sik ta. Kowe ki nganti Turu. Wis. Mengko dhisik. Mandek dhisik. Turu ya turu. Sing sayang ora kowe dhewe, wong pira-pira sayang kabeh ngono. Wong kok senengane nyun ngapunten nggih Raden, nggih kaya ngoten niku cacahan anak kula Bilowo. Walah, pun. Kula nututi asame mlayu ngantek ngetiging. Mlayu kok ngetiging iki. Mlayu ateng. Basa angel ditampa. Niki wau Bilowo mung telung jangkah jelek sama kecek ngoten niki wau. Mung telung jangkah niki wau. Sampe mlayu iplik. Iya. Walakas panjenengan iki mau aku ya ngrumangsani luput sing gedhe pangapuramu ya Bilowo. Wah, kowe kuwi sapa? Kuwi Pangeran Pati Wirata ngono. Kuwi putrane Sinuwun Prabu Maswapati Raden Seta. Iki piyayi kraton. Akhire wong kraton kuwi nggon paugeran, nggon kautaman. Nak ratu yak-yakan. Nggugah wong turu sak gelem-geleme. Aku ya turu padha karo kowe wong penak kowe, nek turu ning dhuwur kasur. Aku nek turu ning dhuwur kandang, ngisore tletok sapi, ngerti ora? Ngerti dhewe. Ora enak-enake wong turu. Lagi Oh sik to, dayohe iki lho mulih aja ditinggal turu. Iki arep perlu karo kowe. perlu apa? Ya rungokno dhisik to. Wong gagah gedhe dhuwur kok mutungan. Dirungokke dhisik, monggo Raden. Bilowo. Ngene ya Bilowo. Tekaku eneng pejagalan iki kautus kawan Kanjeng Rama Prabu Wirata. Rama Prabu Baginda Maswapati yen to dina iki. Paman Kinca lan Rupa Kinca ngenengake adon-adon. Ya kuwi ngenengake adon-adon jago ning dudu jago pitik nanging jago menungso. Jagone Paman Kincaka ya kuwi kadang mudane sing kasih Paman Arajamala. Lah, areh ning Wirata ku ora duwe senopati, ora duwe jago. Njaluk tulung karo kowe gelem. Kowe tak
dadekake Senopati tanding karo Paman Rajamala kowe wani apa ora perkara wani aku iki menungso ora tau duwe wedi ning aku kudu nonton kagone aku mbok timbal nyang Brata mlebet dadake jago mongko aku iki ngetohke nyawa iki ana sambung rapeting lakon apa ora teksi ana sambung rapete negara bangsa lan kawula apa mbok seneng-seneng gedhe mbok tontonan yen mbok seneng-seneng mbok tontonan ora sudi aku menungso aku dhewe atek-atek ewa diri yen to lakon iki ana sambung rapete lawan katentremane bangsa negara lan kawula saguh aku katamu podwaran berabet besok amen mo paret kan prayetno ayo saronto ing Dwarawati Bilawa agal tembungmu jare ukarane tembungmu pancen kasar malah kepenak durungake cetha bloko tanpa tedeng aling-aling bener sejatine Wirata ngene ngakadon-adon iki pancen ana sambung arapete bejo cilakaning negara Wirata lestari lan orane Kanjeng Rama nggone dadi ratu satomukti lan orane para kawula negara Wirata ya gumantung ening tandang kridamu iki mengko yen kowe menang jagakno yen to negara Wirata ayem tentrem Kanjeng Rama Lestari ngene ngasta keprabon para kawula uga ayem tentrem atine nanging yen to kowe mengko cilike nganti rubuh gedene nganti mati ya wis entek lakon negara Wirata mbuh dadine negaramu yen to payu ayo tak tutke aku jantara wis bapakku njaluk pamit parisan mono pengat sahananing kang yan kanang sing tasih maweh buka sawe kulon astu para sidang sekaring bawana langgeng mripat mawa kaget ulun ing kakange Jwantah tanah bekti kula katur pukulun ya banget panare mulun nggih Wiyatno aja kaduati kajron panompo ulun nembo wujuding sardule iki mau kadawan kawan lan pramesti guru kinen matedake nugraha marang jeneng sira kula anggone rana tepi dharma nglakoni wong buangan nglakoni dadi wong buangan 12 taun lawase kawimbuhan dene iki isih setahun nggonira sesingklon ana negara Wirata lah kinarya memayu hayuning bawana wang jagat Girinata paring wujuding pusaka mantar jenengun ingkang awasta jemparing Brahmastra tampanana Ger Arjuna
Jatnawa wonten dawuh Bukulun. Jemparing iki aran Brahma Warastra. Dene sebutane mung Brahmastra. Tegese pusaka iki duweni daya panas. Sebab dina iki kakangmu Bilawa anguk-anguk juranging kasangsaran. Mekaten ya iki dadi jago, dadi senopati ana negara Wirata. Mongko mungsuhe ora liya si Raja Mala. Kincaka rupa kinca Raja Mala kuwi bakal njungkeng kawibawan Wirata. Api-api etok-etok nyenengake adon-adon. Mongko Raja Mala kuwi angel patine. Kuwi duwe pusaka banyuning sendang ingkang aran Sendang Watari. Raja Mala kuwi upamane yen to mati digebyur banyune Sendang Watari mesti urip. Mekaten ya, mengko yen ana lakon mengkono tumuli jemparing Brahmastra iki tamakna ana jroning Sendang Watari ngestaken dawuh Paduka Bukulun. Wis yen karya Basuki nindakake dharma kulun kudu makayangan. Semadangi jagat ngopane sapucake ukir marbaba ban sumirat keneng soroting surya mekoan gunung-gunung Maruta saking Kudha Sang Kurukula yen tanamutusa Sang Sri iki seto piye paman piye wis entuk jago ngejripun paman sampun endi jagung mriku ingkang wonten wingking menika balah kuwi bocah saka endi menika lare iki saking tlatah Wirata mriki saking dusun Pejagalan anakipun Jagal Malakas sing nami Jagal Bilawa kowe gedhe ora singset wah ya begitu gedhe kita gagah cacate mung tukang mblei kewan tukang mblei kebo ya tukang mblei kebo tukang mblei sapi nek perlu mblei kowe ya wani wis wah parat seto wonten dawuh supaya ana grengsenge kanggo totoan
dawuhipun Kanjeng Rama botenipun keparengaken ngawontenaken ngabutuhan menika mengsaing negari nek ero semrep boten semrep menika tetep maksiat ora supaya ana grengsenge wong adu pitik wae ditata apa meneh kanthi menungso wah wani yo wani Bilowo yo wani nggih menawi ngaten kula derek yo kowe mari tenan nggih pantun tatane bur manuk menika menapa aku natake Kadipaten Kencapura saisine dina iki timbang ana negara Wirata saisine yen jagoku kalah Kang Ramamu Kakang Prabu Maswapati sak kowe pisan sak para wadya balamu kudu lunga saka Wirata ewa dene yen Raja Mawa kalah aku dalasan kadangku rupa Kenca ninggalake Kadipaten Kencapura piye waduh kula dereng pantun ngrumiyini keparipun waniya lho iki totane kuwi negara kowe wedi melarat apa piye kowe wedi melarat ya lan ya wis negara nak tomboki nyawaku larang nyawaku timbang negaramu Kenapa iki wong desa wae wani nyramakake urip usah-utuhe kenapa anak-anakku ngahi ngisi di sini wani Bilowo wani wah perlu mati sampyo diwujudi ye pantun paman wani tenan ye pantun liyane jago padha medhun Bilowo wah apa Raja Bala saiki ngono wae apik-apikan aten yen kowe gelem tak tata ya piye kowe mengko etok-etok kalah mengko etok-etok kalah aku perang karo kowe ora tenanan kowe engko nek wis etok-etok kalah engko tak ringkes kowe ora tak kapak-kapake teksis sing menang aku ngukup negara Wirata kowe njaluk pangkat apa njaluk blanja pira tak turuti Raja Bala piye kowe aja ngajari wong bocah ora jujur kawulamu kok apusi terus sing kepenak kaya kowe kuwi karo sing cilaka mencit kawula wong cilik kaya aku ngene iki apa kurang tembung idak-idak hak-hake wong cilik ora ketemu ngapusi karo wong cilik-cilik aku arep mbocah dari-danan meneh ora sudi aku dina iki jagal Bilowo duwe adek-adek sing jejeg yen panjer wani ayo wani tarung karo aku hitungane nyawa mati apa urip aja ingah-ingi ngrempet kudu teko aku haning Senopati wah kendel kowe obatmu bagus sapa selera mati ning paparatan cobanen
Pinggo cawisake banyune Sendang Watari. Iye, sampun kalah grujukna. Iye. Kencok wonten dawuh Kang Mas. Aja nganti kesuwen. Nglimpe nyidhuka banjur Sendang Watari meneh. Yen perlu sing akeh. Aja nganti ketikan ngestaken dawuh. Bapamu turung mati ha. Urung lega rasane ati urung ngokok getihmu banyune Sendang Watari. Ning keneng apa? Iki napa malah bareng siang banyune Sendang Watari ora urip. Lah kok malah kobong ngrotoli. Entek bangkir Rajamala. Mangger piye? Mangke gek watahipun mengsahipun menika pedak turun satwarga. Wah, ora iso. Kuwi bocah pejagalan. Jagal Bilawa. Kula lan panjenengan menika sampun dawuh gesang wonten Wirata. Menapa wonten kawula Wirata ingkang kados ngaten menika. Iya ya, ora pati dikono. Dewa sapa Bilawa? Bilawa, mandeg.
pokoke maju. Maju para apa? Ilang nyawamu kowe. Pangeran Pati Klebu Kelilip negara Wirata ora rantas malang putung ilang nyawamu. Wonten timbalan iki kadhawuh Kanjeng Rama Prabu. Endi sing jenenge Jagalabilawa sing ndi? Lah inggih menika paring ngageng inggil. Kowe Jagalabilawa. Iya. Kowe anake Jagal Malakas. Iya, pancen bener. Lah kok kowe ora iso basa? Aku ora diajari basa karo bapakku. Ngono. Iya. Kowe sing bisa mateni Raja Mala malah saking Jaka Rupa kecelak pateni pisan. Lho. Lah kok malah pateni iki kepiye? Sebab yen aku ora minta, aku kelangan nyawa, aku dipateni apa aku meneng wae. Mula sing gedhe pangapuramu. Aku mung tanding karo Raja Mala ya boten aku njaluk imbuk. Ibarat wong mangan diimbui. Kenca Rupa kenca
jagore kalah botohe maju tak rampungi pisan. Iya. Iya, Lowo. Yo ra ketang iki mengko mesti panjenengan ingsun entuk arngu tekse kecuan kelawan garwaku Yayi Dewi Sudaksina ya Kotawati jalaran kencaka rupa kenca raja Mala kuwi kadang kuwi panjenengan wis ora dadi apa. Kangko wonten timbalan iki ngadawu lawan kowe Priyatmala inggih kados pundi sinuwun. Kangko kowe tetepo dadi lurah pasar ana negara Wirata Wrihatnala kowe dadi guruning budaya guru joget lawan karawitan lan kowe tetepo Bilawa kowe dadi senopati Gemang. Lho, Gemang piye? Kowe tak paringi kalungguhan. Moh. Aku ora butuh kalungguhan tak gawe apa. Lah kowe njaluk prabeya pira? Kowe bisa madhangake lelakon negara Wirata. Kowe njaluk prabeya apa kowe ngaranana? Aku iki wong Wirata, diakoni wong Wirata apa dudu? Lho, iya. Mulane yen aku iki wong Wirata apa salahku apa luputku yen aku iki mbela marang negaraku. Kuwi kewajibane kabeh para kawula negara Wirata sing duweni jiwa kaprawiran mbela bangsa mbela negara rawir-awirantas malang-malang butuh. Kuwi sing diarani mbela negara. Sabab aku rumangsa melu andar ben mewang ngrungkepi bela dalah. Upamane Wirata kene jaga Bilawa genep papak mesti ayem tentrem negaraku. Yen to pancen ngono Bilawa jagat saisine nekseni marang prasetyamu anggonmu ngucapake mbela negara, mbela marang bangsamu kawulamu negara Wirata. Kowe melu wong ngreksa katentremane negara Wirata iki Bilawa.